Cek lau pau. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam budaya. Alhamdulillah dalu punika luar biasa. Saged rejo, saged rame, sehat, panjang umur. Allahumma. Luar biasa, alhamdulillah saged pepanggihan langsung kali sedaya warga masyarakat Jatimulya. Miniki teng dalemipun Bapak Kades matur sembah nuwun Bapak Koso SH. Alhamdulillah sembah nuwun Pak. Dalu niki nek mboten jenengan timbali, alhamdulillah kula teng griya mrongos mboten enten tanggapan. Kowe nek omongi hati-hati. Lah nyapa? Wong enek-enekne digawani panitia iki mbok diwaca. Iya Kok daleme Pak Koso lho. Mungkin iki Pak Kades lho Mas. Lho, Sapa? iki daleme Suwaji Jatiri. Alah iki ngawur kuwi undangan sing ape di Kaiki kirimke kuwi dudu sing leres niki lho enten tulisane lho. Nggih menika alhamdulillah pokoke awake dhewe matur sembah nuwun. Ulet-uletan lho. Ya ta. Teng dalemipun Bapak Koso SH sarjana hukum. Oh iya. Hati-hati kowe ning kene, teng kene Pak Kades ki ra gemen-gemen ngerti tentang hukum. Mulane ndagel sak ndagel ditata dijaga aja sampai rusuh. Kowe ora beneran mulih dikecrek. Ini nanggap dagelan kok residivis. Lah kita omongin ben kowe kok tidak getun di belakang hari. Oh, dagelan ya biasa to. Lah nek kowe sampai dikecrek dilebokno sel, kowe sing rugi sapa kowe dhewe? Kowe bojomu kan tak urusi. Ngono lho, Mek. Oh, bae aku nyipi yo krasa lho. Kowe nyipi piye? Aku nyipi diteleki cecek. Tapi teleke ra umum telek. Teleke piye? Oh, wedi. Wah, berarti ya kowe kuwi ape ngerah bojoku kowe. Atimu elek le kowe. Aku ora ngerah bojomu dhewe sing setor karo aku. Aku lho nek gak perkara Pak Koso iki ora kudu aku. Lah nyapa ora perkara? Lah iki aku ning kene iki dadi apa ngene iki aku? Lho, kowe dadi dagelan kok. Mosok ngene dadi tukang ngedos. Lah iya, kowe ngerti aku lagi teko sing awal sapa? Sing awal yo niku to dulu. Jane aku teko ngono dhewe ya biasa. Lah terus Wah, lah karo Pak Koso. hormati. Iya. Niku derem. Karepe kaya ngono. Heeh. Dikawal tentara. Wih. Iki nek sing ngerti, kale dagelane teko. Nek sing ra ngerti yo, oh kalau malinge kecekel. Aku malah pekiwo ditokno lho pinggir kono. Ora apa-apa kowe dimalang wong nek kecekel kan apik kowe disel kan bojomu kan tak urusi. Oh, laknat kowe iki. Kok iso laknat kowe aku ki apa ngopeni awakmu sak keluargamu lho. Ngaturke sembah nuwun awake dhewe. Kowe kok ngotok to, Dok? Lagi munggah kok. Aku kemringet tok. Lha iki pasangan kaya disebuli anu lambe tok. Ora gerak ngene to? Ora gerak. Kowe sing gak kreatif, ke pasangan ketok gak gerak. Kowe sing gerak. Lho. Ke pasangan cetekno. Lah kuwi masak sak jam ndas ngelu lho Mas kok omonganmu kok. Alhamdulillah dalu punika luar biasa. Luar biasa. Adicarane napa, Mek? Inggih menika sedekah bumi. Alah kok sedekah bumi mbok eling-eling ki jane apa lho kowe iki? Ini pernikahan, wali matur urus pernikahan. Nganten to? Ngantenan. Lah ndi tandane? Lho tandane lho iki lho wonten padi-padine lho dampar kencana. Lah ngono anakku sunat yo nganggo ngono. Lah ndi ngantene? Lho, ngantene nggih pun ndek siang wau. Pun resepsi ndek siang wau. Nang ndi saya iki? Lho kok ning ndi cahe saiki iki lho dadi apa to lele kok Lah ning keramaian ngene kok ora ndelok. Menika lho temanten kekalih lho. Ndi mau? Tanganmu yo gelap biar ngene kancane. Ha golek sinyal ben cethuk kok sok. Jek nanti ten. Lah kok ning ndi ten kowe lho dene piye kok sok? Nganteni api. Nganten ki dadi raja mbek ratu sedalu ya kuwi. Ngantene Mbak Putri karo Mbak Amanda. Kok Mbak Amanda gundulmu apek no kowe iki tak tapuk tenan lho. Kowe aja gawe emosiku to dina iki. Ojo emosi. Wong lagi apa buka undangan wis kleru kok sok. Menika temantenipun nggih menika Mbak Putri Indah Rahmawati. Saha menika ingkang kakung Mas Fahrudin Amanda Manopo. Oh alah. Kok Amanda Manopo iki kok? Manopo itu Amanda Putra. Amanda Putra, lah nek putrane iki mesti lah lanang. lanang ngono lho. Asma Kinarya Japa Japa. Mas. Bapak Koso. Akhire nggih dijenengno Pak Koso ya dadi apa Kades. Nggih, Niki putrine nggih Mbak Putri Indah Rahmawati ya sukses. sukses. Mas Amanda Putra nggih sukses.
sejarah nama itu ada, Mas. Betul. Atus Pak Koso. Niku pun ada artinya. Artine piye? Koso menika wis ora bakal rekoso. Ini apa tuh? Guyu. Diomongi ini gak sampe tak omongi lho. Mula menika ora bakal rekoso, nyatane Pak Lurah menika sampai saged 3 periode. Berarti kata sing menyayangi. Nggih ditresnani sedaya. Tepuk tangan buat Pak Koso. Nggih alhamdulillah. Asma Kinarya Japa, wong jenakno anak iki mesti biyen enek sejarah jas merah. Apa kuwi? Sejarah jangan sampai dilupakan ya toh. Oh iya jangan. Pamane contone nyuwun sewu kados kula jenenge Dodok. Dodok menika wonten sejarahe, Mas. Dodok nek sejarahe. Dodok biyen bapakku nyuwun sewu ya, ape nyambut gawe ning luar Jawa. Kuwi nyuwun dongane wong wedok, procot lair anake lanang dijenakno Dodok. Mergo njaluk dongane wong wedok. Kuwe biyen ya enek sejarahe iki lagi tak omong ning kene. Lha kok ngerti to? Lho, lah pas lahiranmu aku teko lho kowe. Aku jagong karo bapakmu. Sik to, Mas. Alon sik. Kowe karo aku tuwek ndi? Tuwek kowe. Lah kok kowe jagong lahiranku lho. Pakku sing ngomong ning aku. Waduh, napa? Kowe nang tris ngarep omahku kae, trep-ceplek aku. Kok tris kandasnya trepes kok. Kowe kandasmu gecal. Gecal, oke. Iya, kowe iki biyen enek sejarahe Mas dilairno kok dijenakno Komet. Komet. Biyen bapakmu biyen ya Yo, toh. yo. Kenapa kok dijenakno Komet? Ya biyen bapakmu kelorone iki bakulan bako. Sing mbokmu kuwi dodolan lemet ning ngarep omah anggere anak wong esuk anggere liwat tuku. Mulane lair perocot metu ngul kowe dijenakno Komet. Oh ngono ya. Perkara bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet. Lair procot jenenge Komet. Ngono. Matur nuwun wis mok dudui lho to. Nek gak kowe ora tak jangani lho kowe. Tangga jangani piye to? Lah duduh kok tanggaku kae celukane Cina, bocah ya putih pancene. Piye? Mbake ya tenan tak selidiki. Selidiki. Selikidi. Tak selidiki. Piye? Bapake bakul manci, ibuke bakul celana to. Celukane Cina. Oh. Sejarah yo ngono ki ya wis meh plek karo Komet lho to. Ya bapake bakul apa? Manci. Manci ibuke bakul celana. Duwe anak lahir perotot dijenakno Cina. Anak sejarahe. Enek sejarahe sing tangga desa kuwi ya to. Piye? Sing bapake sing lanang ki bakul apel lah sing wedok ki tukang anu dodol loli. Duwe anak jenakno kowe ape ngomong jorok iki teng daleme bapak Koso lemah ati-ati lho. Nama iki mengandung ngono kuwi mau lho. Mengandung apa sih bapake bakul apa? Bakul apel. Bakul apel ibuke bakul Oli. Duwe anak protot dijenakno Teguh. Lho, kok iso teguh kok gak njurus. Lah kowe ora melu ngopeni kok melu ngatur iki nyapa? Lah nek mau kan mau apa bapake bakul Cina, apa bakul manci. Ibuke bakul celana. Duwe anak protot Cina. Lah, nek sing ki mau bakul apel pae. Pae bakul apel ibuke. Bakul oli. Duwe anak protot dijenakno Teguh. Teguh pae kowe iki kok aku ora melu duwe anak ya karek kono to. Ya paling gak iki pake apa kene apa lah iki bejudus anake dadi siji. Aku wis ora usah omong wong-wong wis padha angen-angen. Angen-angen piye? Alah paling ya kuwi. Ngawur rek piye mriki wong pikirane iki apik-apik resik-resik. Apa aku denane lagi bar kok kene eling Bu. Selawatan aku mah terganggu. Terganggu nyapa? Lah ibu-ibuke kuwi. Lah nyapa lho? Duwe anak cilik ndelok ngarep dhewe. Ngomiki lho. Padang bulan. Lah kok ndek ape ngemiki yo kok melu ngene to. Padang terbawa kok koyo yo terbawa ngesakno anake. Anake nyapa? Anake ape miki. Anu lah diko wong ngene. Lah ngono kuwi kowe yo nulungi piye to piye ngandani. Enggak aku yo gur ngene. Piye kae aku ngono. Terus mbok cedhaki. Gak aku nak tumpah. Opo kok tumpah iki kok iso. Ya alhamdulillah awake dhewe sowan mriki timbali mriki ditanggap mriki. Berarti nek ditanggap kok ki bayaran. Ya mbuh. Aku iki jek angen-angen. Lah kuwi sing kliru infomu. Ya bayaran kok. Iku ora kok. Bayaran. Awake dhewe tanggapan. Lah piye? Nyaur utang. Lah kok iso nyaur utang? Lah wis lunas dekne taun dal kae. Iya ya. Alah entek. Lah ku dadi keramik ngarep omah karo ya. Lah aku piye? Lah wis tak atur ki 250 nggo. Mas,
wis kadung wedaan rene mau ngrental mobil lho Mas. Iya iya. Mosok 250 tak merongos nggo gebres. Berarti gak usah. Gak usah lho ya usah kok gak usah piye kok. Lah iya monggo ngaturke luput. Kok ngaturke luput to ngaturke donga. Derek donga kagem temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Amin. Pokoke awet langgeng rezekine kathah melimpah turah-turah. Saged dinggo tumbas sawah sisane dinggo budal kaji ning Mekah Madinah Allahumma amin. Ugi sedaya ingkang rawuh teng mriki sing mirsani ketoprak sedaya pun ngantuk dereng Bu dereng ngantuk nggih alhamdulillah tasik semangat alhamdulillah kuwi kegapyaken nak kowe iki kegapyaken piye to Mas wong karuan padha jugruk madhep rene kok takoki sudah ngantuk ha engko nek ngantuk ya mulih dhewe to do wong ngantuke kok mbok takono lho mbok takon sing biasa. Wong Jawa ki srawung lamis-lamis lambe gapyak semanak karo sak padha-padha. Pi wong Jawa, kowe ki Jawa apa ora? Aku Cina. Cina kok sikile wireng. Biyen aku putih. Lah iso ireng. Sambar bledek kegosongen. Oh, iki apa tekan ndi ngomonganmu kok. Ora ya Jawa to kok. Ya Jawa ya paling gak ngerti menyapa warga, menyapa penonton ngono lho Mas jenenge wong Jawa. Alhamdulillah sedaya sami sehat nggih Bu nggih. Allahumma amin. Alhamdulillah niki lho seneng kuteng mriki Mas kompak-kompak wargane sing mirsani nggih kompak-kompak. Ya kompak. Anggere delok ini mesti sehat wis ora. Lara ya mesti mikir penyakit nang omah sing aduh yung. Awak kok rasane kaya ngene wis mesti nyapa delok toprak. Jawabanmu ki padha karo ngentahi omonganku lho Mas. Anjene ya sing masuk akal ngono lho. Ora masuk akal piye wong ku ya donga-donga becik donga apik lho. Lah aku kudune kon donga piye nek gak ngono kan bener to. Allah. Kula namung saged dherek ndedonga mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Diparing keselamatan kesehatan Allahumma. Mugi-mugi sawahe subur makmur, hasilnya kathah melimpah Allahumma. Lho apik to Mas, sing lengkap. Kurang lengkap piye to? Lah kowe donga ora kulake kok sok. Ora kulak piye? Lah kuwi lak sing duwe sawah panen, lah sing ra duwe piye? Sing lengkap. Lah kon gadah sawah mugi-mugi saged tumbas. Ngono. Tumbas ki nek duwe dhuwit lan nek ora duwe dhuwit piye? Ya utang lho, Dodot. Kok bingung ya bocah iki? Bocah ki ilmumu ketoke sesat to, Mas. Kok sesat piye to? Wong kok kembok kon utang-utang ning ndi kadange dulur diutangi angel lho, Mas. Lha takoni nang bank akeh ya Bu ya. Bank kuwi dibangun nggo awake dhewe sing ra duwe dhuwit. Goblok bocah iki. Iki ilmumu sesat iki. Sesat terus to. Lah ke utang lek ditagih pegawai banke piye? Lah wong utang iki duwe apa ora? Ora duwe. Ora duwe kok bingung. Lah nek ditagih Ya semoyo. Oh ilmumu welut putih ketoke kowe. Ya rodok lunyu ngene. Rodok lunyu piye omonganmu kok iso omongane sing genah sing becik dak kowe ndongakno apa kanggo temanten kekalih. Ya wis ngene ae apik. Kok ora duwe basa kata-kata sing becik, paling gak ditimbali mriki sampean ki nyawang to. Sapa sing duwe gawe paling gak ngerti to, Mas? Pak Koso kok. Piye to iki? Iya, Mas. Bapak kepala desa. Lah ya Bapak kepala desa ki paling gak awakmu ki menghargai Pak Koso ngono lho, Mas. Lho, piye to awake dhewe sing dihargai kok? Maksudnya Pak Koso ki dilenggahne panjenengan Pun lenggah piyambak matane. Halo. Maksudnya ki teng mriki ambre Pak Koso ki tok mekan lho, Mas. Wah, disumet. Pak Koso kon mekan iki. Ama dhewe. Gregeten aku sih kowe. Aku omong dhewe. Ya. Oh kaya bocah gendeng ngono. Ora nek kancane. Ya maksudnya ki aku bar omong kowe ya omong-omongan dhewe. Oh. Dong. Piye? Kowe tendang ngomong. Lah aku bar omong lho, kowe omong-omongan dhewe sing genah wong bar aku. Bar aku terus kowe. Oh, lah piye omonganmu, Mon? Lho omonganku wis ndongakno temanten kekalih, mugi-mugi awet langgeng rumah tanggane. Awet aja nggo awet. Wah, anggap klambi anyar tapi aja nggo kok awet. Kowe iki suwe-suwe kok jengkel matiku to. Ya salah ya. Salahe piye? Budal ninggal. Aku njaluk Sherlock malah senene karo Pak Koso. Diseneni piye? Gayane Mas wong bedino nang Jatimulya piyen-piye jarene. Ngono njaluk Sherlock, mosok ora ngerti Jatimulya jarene. Ya leres Pak Koso wong kowe iki sering rene cucuk lampah biyen yo rene. Ya maaf, gua kan kuliner di Jakarta sekarang. Oh, Jakarta, luar kota. Potong aneh keluar kota, luar kote. Kota Jakarta itu ada di E-Block. Iya. Kowe omong ngono ku ndasmu kaya ndas lira kok omong ngono kowe. Enggak ada urusan Mas Yonda Sliro. Yang penting Jakarta. Kowe Jakarta.
Di Jakarta ngapain? Gue di sana. Ya. Jualan teh gendul. Teh botol. Botol. Teh gendul gue ngepruk cengelmu wi. Oke. Oke piye kok iso? Wah, bahasa Jakarta kaya cah gaul-gaul. Aku lali daerah kene. Lho, Cak Jatimulya kene? Lali ya. Kok iso lali iki piye to iki? Lali kok paksa iki to kok. Ngomong. Ngono kok emosi, kowe nek emosi api lho, mripate mlumpuh kaya nyulok kodhok. Jati Mulya lali nek kali dandang apal lah. Kali dandang tamberan ngerau jadi apal kabeh. Ora apal biyen aku ya nang kene. Iya. Oh, Brias mriki bututi nggih. Mbak Umi nggih. Kathah mriki. Saiki mbah arang-arang ngejak. Kowe iki aja ngono, Mas. Wong ki wis enek rezeki bagiane dhewe-dhewe. Iya, paham. Angger ditelepon mesti, "Mari sampean larang kok ngono iki." Wong aku wis muni lho padahal bayar ping 3, Mbak. Aku ngono. Dadi kaya kredit rantang lho medhe. Kowe dagelan malah kaya mindring suwe-suwe kok iso. Nah. Mbok yo dongakno kono kok ndang-ndang piye to? Dongakno piye wong aku dhewe ra patek mandi yo. Lho kok ora patek mandi wong tirene iki kok ndongakno apa? Ha dongakno nangkep yai kok iso. Wong dagelan kok ndongakno kene. Maksudnya iki kanggo temanten sampean maringi apa, Mas? Manten sing maringi sakeh do. Aku kenal ora kok maringi lho. Kok semugih. Maksudnya temanten ku lho apa mbok paringi apa? Ora maringi apa-apa, kene dhewe ra patek enek apa-apa ya. Maksudnya kowe duwe sangu apa kanggo nganten lho, Mas? Aku ora sangu. 100 ki meng kalong tak go tambal bal. Tambal ban, Tambal bal. Tambal ban. Gak iso aku muni tambal ban. Lah kuwi, Keceplosan. mulane to nek ketoke awakmu kudu lara kowe ndegake priksa. Riksa apa mah? Priksa ning gone suket, Mas. Puskesmas. Suket, Mas. Pus. Lah kok aku meng elengku munggah karo dodo. Lah aku yo dodo. Lah kok kaya anggora. Dodo, anggur-anggur piye dodo bar mangan kucing. Puskesmas, Suket, Mas. Pus. Iso persis lho, kowe ketua kucing. Terus aku pake kucing angguro. Wong kok mbokon preso kene dipergegeran karo dokter ya. Lho, gegerannya apa dokter kembojak geger? Sumpah lho. Nggone kali tiduran nek jenenge dokter Santi. Ya. Aku jere diperiksa. Alah mau sak nyet ngene tok ya. Ya. Aku sur diomongi ruwen-ruwen. Diomongi piye karo Lah kok kemeruh men aku ngono. Diomongi piye? Bapak itu suka makan daging kambing ya? Iya, Dok. Jangan ya, Pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Ngajak geger wong ki aku ngono. Ora iso, ra tumon aku sak donya ki aku. Mas, ngendikane dokter Santi ki bener. Ibate dokter Santi we. Melok mbantu. Aku ki jelasno kowe iki kata-katamu salah. Ah, ya ngene iki omongane dokter e. Ya ngene iki geger karo aku ya ngene iki omonge. Lho, bener dokter e. Lah, mecicil ngene iki ya. Tek daging kambing. Lho, ya saya banter nak omong. Lho, tenan kuwi daging kambing ki akeh kolesterol. Lah, ya ngene iki. Matane mecuwicil kaya sentolop. Kowe malah aku ning mburi ae. Lah diomongi kambing mengandung kolesterol lha kowe kok benerno. Ya bener dokter e to. Daging kambing kuwi banyak mengandung kolesterol. Ora enek, lah nek iki lho mbok takoki kabeh nanti kambing mengandung cempe. Ora enek kok kambing kok mengandung kolesterol. Aku nglairno embek terus metu kolesterol ora enek. Kambing ki umumnya ya metu cempene, ngono kan lho. Maksude ora ngono ya, Cluk ya. Mangan apa to? Batang. Nah ya serebel. Maksude ora ngono. Lah maksudnya piye to? Maksude wong lek kakek mangan daging kambing. Kambing. Kuwi apa kolesterole akeh, tinggi kok kena penyakit sing jenenge penyakit stroke, darah tinggi gak apik kanggo kesehatan. Apa kuwi stroke? Stroke iki ngene. Wis kena to. Urung contoh kok wis kena tak tabok kowe iki. Aku ki nyontoni kowe. Berarti nek kakean kolesterol, kuwi engko darahmu iso mundak, iso naik, iso tinggi. dokter ya muni ngono tak bantah nek. Gue bantah piye? Gak percaya aku ngono. Kok iso ora percaya? Lah kowe ngerti kewan macan? Iya. Singa. Iya. Kuwi bendina mangan daging, ya ora kena stroke iki. Ora enek. Singa kuwi ta? Iya. Raja hutan. Iya kuwi bendina mangane daging lho to. Rene tak omongi. Dia tidak mengenal kolesterol. Iya tak omongi kuwi. Kuwi ora tau kena stroke. Kuwi wis parah kuwi singa kuwi. Singa iki Stroke nemen. kok iso nemen lho. Mulane mlakune ngantek brangkang ngono lho singa iki. Ngatek biasmu kok Kuwi nek singa ngatuk mending ngidoni kowe to. Ya kowe dhewe kuwi sing didoni kok sok dokter kok mbok bantah menjaga kesehatan. Para singa. Kok para singa piye ta Mas kowe iki? Para bapak, para ibu ingkang rawuh ingkang tansah kinurmatan. Ngapunten ingkang kathah mbok bilih kula tiyang nem kok jumeneng teng mriki teng dhuwur panggung.
Napa mleh dalu meniki teng daleme Bapak Koso, Bapak Kades. Ngeturke sembah nuwun dumateng sedaya kemawon ingkang rawuh. Lah kok malah jenengan sedaya ingkang rawuh ni sami sehat. Sesuk tak pangan ndasmu. Ora sambok pangan kok tak pangane dhewe. Wa barakatuh. Apa kok barakatuh kuwi Aku ndredeg didelok wong akeh. Mbok nyapa sekali-kali anak sing madhep rono. Iki mertandake napa warga mriki warga guyub rukun. Ora enek sing ngongkon wis padha madhep mengarep kabeh iki jenenge warga rukun. Tur yo piyayi mriki piyayi sopan-sopan. Enek tontonan ketoprak ngene iki nganggo pakaian yo pantes gandres luwes ya to. Ora kaya wong nggonmu. Gak. Roh enek ketoprak kene macak katokan wedok perawan pisan. Kene leggingan, kene cek mecotot. Sapa ngono wis sing kleru? Lah iya, aku kadang-kadang ngono lho, ora roh pantes modele. Lah iya. Tur mak lonte. Apa kuwi? Ngemi. Kowe Oke, kok aku tekan dindi. Ayo ndang piye kono? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika sakderengipun kula kathah-kathah pesen niki kula sampaiaken pesen saking Bapak Kepala Desa, ugi pesen saking Bapak Muspika. Satu, untuk para masyarakat Jatimulyo yang mempunyai anak belum genap 1 tahun, sebelum subuh jangan diajak keluar pas menjelang subuh karena bisa menyebabkan kademen. Muspika kok kayak pengarahan ora cetha iki kondi to, Mas? Mau pesen aku. Oh, pesene ngono. Diomongi kowe ra jago kok. Ya sepurane karo. Pesen yang kedua bakso kalih. Alah kok bakso kalih piye to kowe iki? Pesen sing genah apa ngono lho kok iso. Nggih, matur nuwun Bapak Koso. Kula namung saged ndongaaken mugi-mugi ingkang putra Mbak Puteri ugi Mas Putri. aku ra kesusu santai. Lho, jenenge Mbak Putri. Iya ya nek kowe kesusu ra apa-apa, Mbak Puteri. Alah aja digawe alon Putri. Putri. Iya ya. Sapa? Mbak Puteri ugi Mas Putera. Mugia saged dados temanten ingkang bahagia selamanya, enggal-enggal dipun paringi putra. Ampun momongan nggih, putra. Omongan yo padha ae. Ora padha. Kok iso ora padha? Aku dadi nganten lagi rong dina wis oleh momongan kok. Padahal gung duwe putra lho. Lah kok iso? Lha piye mbae kono kena stroke dadi kembang amben momong terus kok. Omonge marai. Yo pen-penan jenenge kok Lho momong. la iya. Mekaten ingkang saged kalateraken donga kula dumateng temanten kekalih. Apa isine ora enek iki? Heh? Ora enek isine apa-apa itu ngomong. Lah wong-wong kuwi wis padha krungu kowe ra krungu piye? Kok ora jurus to ngomong apa? Pokoke kagem temanten kekalih mungkin Allahumma. Nih lho, wong-wong padha ngerti kok kowe ra ngerti. Allahumma amine wis bener, tapi tengah iki mau apa isine? Mas, mula nek wong donga rungokno to, Dok. Kagem temanten kekalih mugi-mugi saged dados keluarga ingkang menika Allahumma. Amin. Iki kaya mudin nggonku iki lambene mbulet ketoke. Aku dhewe ndongakno keluargaku bingung lho. Kowe ndonga ora cetha dikongkon piye ra cetha kok yo sing penak. Ya paring panglipur menghibur warga masyarakat. Ayo jelas iki. Nyanyi. Sesarengan kalian ketoprak. Edi Peni. Alhamdulillah. Ijil saking Mejuwut. Medalem kok mejubut tak tuwapuk. Nggih medalem. Nah, Medale kalem-kalem. nah, iso. Aku tak nyanyi kuwi sing nyarno. Oke. Nah, yo. Sing apik. Innalillahi wa Kok tak tuwapuk ngisor dhuwur lho kowe kok. Wah lali tak kira nyalo musala e. Musolae wong kepaten kene penyanyi kok menghibur. Oke, baik. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di hadapan Anda semuanya supaya malam hari ini Jatimulyo benar-benar bergoyang. Jatimulyo benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis yang berwujud bajul. Ada Sukri. MC kok malah cengengesane piye to kowe iki? MC dangdut yo ngono. MC dangdut ki guyu yo kenek ning kata-katane sing apik kuwi wis apik. Guyumu kedawan. Oh.
guyu ki sithik wae, sementing kata-katane. Oke. Baik saudaraku semua yang sudah hadir, tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Supaya Jatimulya benar-benar bergoyang. Kowe karo merconmu sukses iki. Ben jebol kendangan kupingmu kowe. Jare sithik wis cukup. Maksude ra ngono ya, Met. Dan endi bocah? Kowe nak omongan matane merem. Oke niki pate trait cilik maksude ora ngono. Aja dawa-dawa aja sithik-sithik. Iya. Sedengan. Iya. Nyanyi aku. Oke, kita panggilkan artis yang sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Sidoarjo, Jawa Timur, Indonesia. Siapa dia? Ada si MC gini ketibudil matane ra. Nek dupis Dobes coke pisan ta piye kene? malah ra roh apa to blok goblok. Pedut ya wis kowe iki kok iso diomongi kadhe mangko ora kenuwek. Wis siar-siarno dhewe metu-metu dhewe kono. Iya. MC. Apa nek penyanyi siar-siarno dhewe metu-metu dhewe. Yuk tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Siapa dia? Ini dia. Artis yang sangat istimewa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Pak, niki pesenane Bapak Koso. Niki jati asli Pak, monggo dicek riyin. Saking mriki jatine nggih. Jepara. Oh Jepara, Nggih. ukin Jepara. Nggih, monggo. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Jenengan teng mriki mawon. Nggih, Tolong niki jati niki jenengan krikiti ngantos telas nggih. Rayap kok piye? Aku ora pesen, aku ki ape nyanyi kowe nyepsine ngono kok. Iya, iya. Kowe iki kok. Aku dino-dino ki malah nesu terus angger karo kowe. Padahal mama papaku udah pesan loh. Mama papa rupane kaya weken. Aku tuh udah boleh sakit hati. Kalau aku sakit hati nanti aku lemes. Papa bilang gitu sama aku. Papa mugur ini. Kenapa? Geraji garesi. Wong Pak kok digeraji garese. Yuk kita sambut. Ada siapa lagi kalau bukan? Dodo. Yo. Siar-siarno dhewe. Iki lho bintang tamu ra kajen iki. Lho, jaluk iringan apa? Kowe yo dikeki mbok yo ngono lho. Ya. Kowe sing kembali sing penak. Ayo. Canom yo musike sing anu ngono kowe. Oke. Spontan. Yuk, kita sambut ada. Lah kowe nyanyi apa ya? Yo aku nyanyi lagu barat sing wis terkenal. Oh. Inggris. Mulane spotnya sing kaya mau. Ngono ya. Kondoleke. Anu nyuwun sewu mati orjene nggih. Paringi sing kados wau. Yuk. Malah kaya uwo mau. Kula kok metu neh iki piye to iki jane? Kali ya. Yuk, ada siapa dia kita sambut? Cak Dodo yang akan menyanyikan lagu Ente. Yuk. Saya masuk. Lagu judulnya apa? Apa tak keberat? Inggris. Zaki Mulyo kayak Inggris. Mas, awake dhewe senajan ning ndi wae nek Inggris lagu Inggris rock luar negeri kuwi mesti padha ngerti, padha ndelok ning YouTube. YouTube Mas. Paham apa ora we? Oke, kok sora piye Bapak to? orang bapak solo. Kowe iki padha karo kekancane dhewe. Baik Bapak Ibu, mohon maaf kali ini saya lain daripada yang lain. Kalau di sana-sana saya campur sari dangdut. Kalau malam hari ini spesial untuk Jatimulya, terkhusus untuk teman-teman berdua. Lagu Inggris asli dari Scorpion yang berjudul Always. Kuping kopok. Judulnya kok ndelewer. Judulnya Kuwi lagu Inggris Mas, Scorpion, Westlife. Kuwi kanca. oh iya. Kabeh. Iki Lagu dari Inggris yang berjudul Always. ibu-ibu eling-eling nggih. Judulnya lagunya Inggris, Mas, Inggris. Iya Inggris. Always. Yuk, mundil. Musik kemuntil. Kemana berapa? Yo, it's a song from the Semacam Berdua. Semoga semacam berdua awas radio selama jalan bayar. Artinya masyarakat Kalongan ayem tentrem. Bagus naik for everybody. Good. Come on, everybody.
apa suarane? Inggris teko Scorpion sing mbok ae bayes kok kuwi Turner pada waktunya. Bu matur nuwun Bu nggih. Oh nggih nggih atas-atas. Nggih atas-atas Bu nggih. Mangke putrane kula titipi. Nggih nggih. Salam kangge keluarga Jogja. Keluargane sapa? Kuwi. Oh, kowe kenal berarti kowe. Wis plek Mas. Oke. Kowe nyanyi. Nyanyi apa wong kono ya kaya ngono. Lah nyanyi piye? Nyanyi iki si dinteni lho kok malah nyanyimu jarene luar negeri. Nek kowe nyanyine wong-wong padha apal nek suaramu. Wan aku ya nyanyi tenanan. Wong dinteni kok malah nyanyi. Eso. Ya gitu kan ben ketok cah modern loh Mas. Ya no. Yuk kita sambut ini dia artis yang sudah sangat ternodai. Iya. Terkenal. Artis yang sudah sangat terkenal. Artis yang tidak anjing buat panjenengan sedoyo. Asing anjing rokot kowe iki. Asing uyang. Asing lagi. Siapa lagi? Artis yang mempunyai mata 3 meter persegi. Waduh mendu lho. Kaya oncor. Kita sambut dengan lemparan batu batako. Langsung ngono lho. Langsung cak komen. Sebelum saya menyanyikan satu lagu, mohon maaf untuk kesalahan dari teman saya. Kali ini spesial bersama konco-konco yang ada di bawah. Saya juga akan mencoba melantunkan sebuah lagu dari Scorpion yang asli. Sandai untuk Anda. Mas, musik. Yo. Ayo. Nyanyi dinteni kok ayo. Spesial Jati Mulyo bergoyang Sanda. Lagi bagus. Iya iya. Apa itu enak. Wong kaya emosinan aja kaya ngono dipirsani mriki kanggo paring panglipur. Pancen tontonan Tontonan ya memberikan apa kanggo temanten kekalih paligane awake dhewe nggawe pesen piye carane ben keluargane ayem tentrem. Iki tak paringi contoh Mas, tenan iki. Iya iya. Nyuwun sewu Mbak Nganten kali Mas Nganten iki keluargane sampean ben awet langgeng kula paringi contoh. Lek diparingi tutur tok percuma, langsung digerakkan langsung. Oh iya. Oke siap. Iki tak kayak fragmen sithik, tak kayak judul jenenge Istri Solehah. Lho, piye amriye dadi wong wedok kuwi iso bekti karo apa bojone. Jadi tutur melalui nasihat, melalui delok langsung. Delok langsung fragmen. Betul. Kowe dadi Mbak Putri, aku Mas Amanda, oke? Wedok iki. Iya ora apa-apa. Delok, nih, tak ngono. Iya iya iya. Wedok iki sing apik. Pripun, Pak? Jambu alas. Oke, matur nuwun nggih. Nggih, wah jan. Ngono lho. Dadi kowe dadi Mbak Putri. Nah iya iya iya. Ngono sing becik. Dadi nyuwun sewu. Apa? Yo njaluk to dhuwit. Lho, mikmu kula cepat, bocah ki kok piye to kowe iki? Kowe iki wis suwe nyekli mik barang kaya ora ngerti nek mike cepet ki ora ngerti piye to. Kowe didandani sing becik. Lho ngeten iki lho kadang nek gak tak elingo jere aku apa kemaki, mbek kancane ra gelem. Lho, ora apa-apa terusno. Kok bojomu tak urusane? Akhirnya kok nesu tenan. Wong awake ditimbali mriki wis sing becik. Ayo, ngono, awakmu dadi Mbak Putri.
Wis pokoke matur sembah nuwun Mbak Putri kalih Mase mugi-mugi awet langgeng. Ngeten iki ditanggapne ketoprak luar biasa Pak Koso menika. Lek remen napa tresna kalih budaya nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kados mekaten. Pokoke matur sembah nuwun wonten ketoprak ngeten iki wis sing dieling-eling wong-wong iki napa to ketoprak. Siji mesti mercon. Nggih mboten? Pokoke gedhe ya padha ngumpul. Ketoprake main. Ngono iku. Loro mesti enten kepruke. Ndur terus kaping 3 mesti dagelan, terus kalih taman. Wis, pokoke cocok nek ngoten niku. Ingkang baku napa to ngantene niku kedah rukun terus. Ampun wonten tukaran nggih Mas, nggih Mbak nggih. Pokoke awet langgeng. Lah niki mangke kula ndamel fragmen sekedhik kersane Mas kalih Mbak. Oh ngono kae to dadi apa rumah tangga sing apik, sing langgeng, sing awet. Lho ngoten niku. Wis pokoke nderek remen sangat lah dalu punika. Endi ta bojoku Putri ki mau? Put, Dik Putri. Coba Bayi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Mas. Iki kok koyo Yusri to? Jare kon dandan wedok. Mbak Putri ki ayu kan lho ngantene. Ayo karek kono lah, kono piye-piye mbok unggahne. Ya. Enek iya ki gelem ora nak gak gelem aku mantuk. Aja ngono Put, gak boleh pure, gak boleh pure. Wis kadung masak nang salon kok. Ning ndi? Salon. Salon kok salon kuwi lho kok sok. Sayu nak omong digawe-gawe masamu. Cahayu ngidoni bocah kotrok iki. Nggih bendanan. Apa enek bendanan nang ngidoni wong cuk ndek enek to piye? Bocah kotrok bendanan ki ngene-ngene, ngene-ngene. Oh bendanan wong kok diatur. Ngono. Iki Dik Putri nggih. Putri. Aku Mas Amanda. Mas Amanda. Heeh. Aku piye? Kowe mlumah. Kowe tak encot ini jelek. Aku kok Iki maringi contoh piye tak ampe dadi keluarga sing sakinah mawaddah Warahmah. warahmah, istri yang solehah. Solehah. Nah, ngono. Kowe nang kene, ayo. Karo sapa? Lho, kowe karo kene dhewe omong dhewe. Oh iya. Kowe aku teko ngono. Lho, lah Putri kok rasa men jane. Mabut to. Iya. Among dhewe iki kan bojo. Iya bayi kok warai. Udah rasa. Tak kayak alur cerita. Heeh, kayak musiknya kon klenteng-klenteng C. C. Nah nanti cacah. Wis ya. Bila. Kuncimu gak cocok Mas kuwi. Putri, lambemu kok kayak wedhus gembel to, Put? Walah kagenan Mas wong jenenge wong wedok ya masak ya ruwen ora. Sampai nang nggo wedak apa to, Put? Aku nganggo pon. Lah kok modele dadi nglawus ngene? Ayo aku kuwi lali nak pon ki geblake mbahku mulai aku kaya demit ta. Oh iya. Putri sudah mandi kan? Sudah no. Mandi pakai apa? Loh, minyak rem. Samponan juga? Sampo. Samponya apa? Sampo kucing, Mas. Maemnya sudah? Kowe takok terus tak pelindesno. Aku penyanyi Mudoroso. Bila kamu wedok ngelokor kaya buta. Lali bila kamu rekoso di sisiku hati rasa Mas Putra, Mas Amanda, aku ki nganten anyar kok yo ditinggali terus. Mbok yo aku ki
belok rasane. Ngono ki banyune gua sik goblok. Sudah, kamu jangan terlalu banyak berkata-kata. Aku nggak tahu kalau adikmu. Masak apa kamu? Aku masak jangan murbaut. Kowe apa mateni bojomu kowe, ha? Semur, Mas. Semur kok merbaut. Aku sudah memasakkan susah payah. Kamu tadi cuci tidak? Aku apa nih? Nyuci baju enggak? Nyuci. Kenapa bajuku sobek semuanya? Memang itu sudah. Tidak mungkin. Sebelum kita. Apa kamu? Harusnya kamu harus tahu. Mas. Itu baju kesayanganku. Tolong. Kamu kenapa? Aku. Harusnya. Sudah. Tunggu. Apa kamu? Harusnya apa? Pateni aku. Aku pateni. Aku pateni. Kamu ngece. Ketawa kamu. Ketawa. Ketawa matamu. Lara gila dong. Dong. Harusnya kan kamu ngerti sendiri. Aku masak kayak gini kayak mana. Lara gila. Wah ngerguyu rupanya kau kucing gede. Oh ya, Kamu jadi istri harusnya nurut sama suami. PDW, Sal. Kowe dadi Mbak Putri. Aku sing lanang kok. Ya. Soapan ngobrol ndasmu. Ya ora masalah. Nenek panitia golekne bongkotan. Oh, botol aku ae kenak. Kowe mecah ndasku kowe. Ayo, kono. Aduh, ora tau dadi wedok goblok lah ngono. Kethe obesitas. Obesitas. Kelemon. Iki kuwepruk angka wae. Pasangannya. Kowe iki lanang kok malah wedok piye to? Iki lho. Kowe iki lanang, aku wedok. Kok iso? Rasanya jadi temanten baru itu rasanya nggak bisa jauh sama suami aku. Kenapa ya hatiku tuh selalu sepi kalau udah ada suami. Ben ngerti rasane wirang ya. Nah, lah. Raimu tuh. Ki cara nggonku nek sumi. Bakul lontong nek nyambel padha sira kaprah. Mlebu irung cok, asep bocah iki. Aku rong diapa-apana wis meteng dhewe. Apa kita sing jenenge hemaprodit? Wis pirang-pirang dina ora rasane kangen nganten anyar wis ditinggal terus karo bojoku. Rasane bojoku ki piye to kok ada perasaan karo aku? Padahal aku wis maca kaya ngene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya li kubur. Rasa hali kubur. Oh, suamiku. Putri, Iya sayang. apa kabar? Baik. Matanya bukan kita sayang. Kamu siapa? Aku istrimu. Kau istriku? Iya putri. Tidak mungkin. Udah mungkin kenapa? Istriku adalah manusia. Kau wanita berkepala naga. Ini bukan naga sayang. Gulumu mana? Wanita itu harus mempunyai gulu. Sayang. Kelihatannya kamu tidak stabil. Kamu gendam. Kowe madhep syuting. Lah kowe kudu malah kaya lele. Kaya lele. Sayang. Nyawa. Aku itu patin. Patin toh. Kok patin? Kamu bertanggung jawab.
Kenapa sayang? Mbahmu kamu biarkan kelayapan berarti kamu wanita tidak menjalankan perintah suami. Sayang, mbahku itu sudah aku tungguin sampai maghrib. Tapi mbahku ngeledek terus aku tungguin sampai di belakang. Kamu gak tahu sih, aku itu membuktikan cintaku kepadamu. Ponakanku tidak kamu urusin, makanya bagaimana? Kamu gak tahu ya, ponakanmu itu sudah saya kasih uang saku 100 juta, 50 juta, 10 juta. Ya apa wih? Iya, aku itu untuk apa tuh? Ini untuk keluarga kita bersama. Betul, karena kita itu satu keluarga harus kerjasama, semacam itu loh. Tapi kenapa sayang, kamu tiap hari kok malah minum, terus kamu mendem terus? Aku hanya menghormati teman. Prepare lah minum kamu sayang. Aku menghormati Kamu teman. itu laki-laki apa sayang? Aduh kok aku lagi? Kok aku lagi sih? Gak apa-apa, kamu terlalu bukan gitu. Udah surmu. Lo tahu nggak? Kenapa sayang? Mana? Iki lho, sayang. Piye Dik? Awake dhewe ngekeki conto ya sing apik. Kaya kae pamane. Aku pisane marem tak gayet. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Urip ipo hero, urip. Urip. Kamu tahu nggak? Gak. Sumo. Wis ben ngono ae apik. Ndasku rasane kaya dironsen ya. Apik ra apa-apa ra bendino aja to. Ana sare kabeh. Iki tak kene anu sapa-sapa. Enek. Kok kene cawe dok liwat belas ya. Iki ceritane enek awake dhewe ning kene terus ngarek betang adang kala. Adang kala ki piye? Blangkonku. Enak apa? Ki ukurane wong ora ya? Lho, kuwi ndasmu keciliken to. Oh iya ndak. Kuwi nggenku kok iso omongan kok iso. Ayo niki wonten pamundutan apa? Anu jam 12. Jam 12 langsung dipinangkani. Ora iso. Lah nyapa? Lah ora nek musaya. Lho kowe ra ngerti ketoprak Edipen iki apa-apa enek, Mas. Enek to. Enek. Dagelan ketoprak apa penyanyi dangdut penyanyi campur sari enten sedaya. Lengkap ya. Lengkap. Tur nyun sewu Jatimulya sedaya kang badhe nanggap ketoprak monggo. Niki ketoprak Edipenin pun mungkin nak pun nanggap ping 20 gratis satu kali main. Nah, Ketuane ketoprake sapa to? Ketuane sapa? Kowe apa kono? kono. Lah kowe dhek usul sebut kon gratis iki piye to omonganmu? Aku kon melok masarne. Masarne kok mbok gratisno iki. Ayo iki enek anu presindene ayu. Yo. Ayo. Monggo katur. Yuk, Ada, ada Pak. siapa lagi kalau bukan ada si cantiknya. Mbak Menowo. Mbak Menowo piye to? Menapa enek, aku tak renek. Enten. Monggo Mbak Yu. Niki wonten pamundutan niki nek mboten duet, mboten enten jenengan mboten saged. Yuk wonten Pamundutanipun saking Bapak Ewa sinten duka? Nggih. Jam 12. Nggih wau wonten napa niku bebungah. Ini tak coploke. Wah, ngene ra iso tenan. Ora iso kuline tinggo wong kok tinggo badak. Nah, ngene kan. Bisa terus apa Ya tuh? coba ngene bojoku kuwi ya. Kuwi cek dipeseni kon bali. Iya. Ya monggo wonten sinten menika Mbak Minus, monggo Mbak Minus. Yuk, ayo campur sari. Panas. Dengan manis sesampai terus kelingan lama
nyuntik iso iki cara dicetha. Lah ya mripate ketuweken dadi ora cetha. Nah lho. Jane dilas itu. Dilas iki mikir sapa kok Iki dilas? lho sapa? Lho, iki ya sing jenenge widut. Lah tenan to. Piye? Iki lho. Iki. Piye? Iki sapa? Ya iki. Lah kok nyeluk minus? Lah iki. Iki makhluk halus. Kuwi jenenge minus ya kuwi. Sampeyan sapa? Oh, nganggo pertondo. Pertandane piye? Berarti wong wedok iki enek rasa karo kowe. Gak iki nganggo Enak apa? anu bahasa isyarat. Oh, bisa isyarat yo balesi ngono to. Mbak, sampean asli. Oh Yo. Nah, awan tak kok. Sampean asli ngene kan wilayah kene ya. Oh, wilayah kene. Iya. Berarti nek ngene iki wilayah kene. Wilayah kene. Oh, yo takoki nek. Kono wis. Oh, iya. Basa isyarat. Sampean kok omah wis apa ro? Kuwi apa kok sok? Eh? Kowe komah kok. Iya to. Posisi omah iki numpak motor apa numpak truk? Nak truk kan gini. Oh, numpak motor. Santai. Oh, ngene. Sampean wis. Lha kuwi apa neh kuwi? Apa kuwi? Lah kowe jere sing paham basa isyarat. Kuwi Apa? anu sing duwe pabrik susu. Aduh, sumpah ngono artine. Ditakoki sing genah to. Lah iya, saking anu dalem jam pira, Mbak? Kira-kira. Wah, oh jam blurut. Kok jam blurut piye to? Aku kawari. Aku malah nemen. Iya. Ayo. Kau cobar piye? Ngene lho kowe mbek wong wedok iki sing alus sing becik. Nyuwun sewu diajeng paring asma sinten nggih menika? Kula minus, Mas. Nyuwara apik kaya ngene aluse kaya ngene kok. Nyuwun sewu dalem saking pundi diajeng? Kula saking Blora. Bloro ya apik kok omongan genah kok sok. Piye to, Mat? Tak kira asli mriki. Saking Blora to. Ora ngono. Oh, wau dugi mriki jam pinten diajeng? Kula jam sekawan, Mas. Enak nek kok esuk. Rombongan benten enten kepran iki berarti sampean nggih enten. Iki lho wayahe. Wayahe apa? Wayang ngopruk botol. Kok takoki lagi kene kuwi kok semalih lho. Oh ya piye Kok tak takoki kuwi to. Nyuwun sewu diajeng paring panglipur dalu punika tendalempun Bapak Koso nggih. Injil leres, Mas. Tulung takone ndi bojo kurung. Nyuwun sewu jenengan sampun gadah pasangan atau tasik yambaan. Kula tesik perawan, Mas. Perawan. Ayo, kira-kira nek kerak. Kira-kira sampean buta sing nunggone omah mboten? Nggih butuh ta, Mas? Jaga omah Nggih. kire. Nek wonten nggih. Lah niki enten. Lho, wonten. Wingking kula Alah. nggih niki. Wah lagi bosku kok. Bos kire. Malah apik Kok bos kire piye to? Kowe iki sing kenah to? kon takono kira-kira gelem ora mbek aku malah golek tukang joko. Sampeyan nyuwun sewu, lek sampeyan dipek garwa, dipek bojo karo Mas Komet nika purun apa mboten? Terus terang. Niku tiyang napa mboten ta, Mas? Undur-undur. Karuan Undur-undur mangan sing iki kok lemah. niku tiyang napa. Wong wedok iki ngono kuwi pancingan, Met. Piye jawabi? Kula nggih tiyang, kula tasik trah kraton. Ngono. Apa? Napa? Nggih Bu Susi, lagune napa? Sinawang. Oh nggih siap-siap. Matur nuwun nggih. Rezeki lancar Bu Susi, matur nuwun. Kuwi sapa, Met? Sopo? Mbak, sampeyan tau ngerti to? Apa, Mas? Deknane daerah kono enek dagelan gawa dhuwit saweran, Kena apa? mulih diencloki gledek to. Iki lho cek ning kene iki. Kowe lali ya? Lali. Kaya ngono. Dinane ning nggonku kono ya nek lho Mas ning Blora. Dagelan nyekeli saweran nuke teko omah setruk. Woi, gak Oh, gara-gara satu sing ngene. Sik. Ora. Aku kok wedi dhewe. Nyapa kowe? Aku wangi golek sing 50. 50 iki mosok 50 kok ape setruk. Wis ra kena ya wis. Ora kena piye 50 e. Ya iki lho, kena saya, kena. Katut kiokot itu. Kok iso teko kiokot piye to? Oh, sapa? Iki lho, iki lho. Lah iki lho. Ayo Mbak diterusne nggih jambu alas. Anjir, matur nuwun lho Mas. Ya Anjir. Allah, muga-muga tak dongakno rezeki makeh ya Mas. Nggih. Tak dongakno ndang entuk jodoh. Waduh, Tak nanti-nanti. dongakno jembar dadane. Iki wis
jembar kabeh, Dik. Jembar kubure. Oh ya aja kubur aja. Suwe kuwi ngguri. Oh somben. Wong wedok nanti-nanti padha. Padha piye to? Lah bojoku anggere pertanggapan sesuk mesti ning pasar Kali Tidu. Nyapa? Mulih ngono mesti nggo gelang. Ya suwun ya sing ngukokno kuwi ya sapa? Mor-mor kok matur nuwun. Makasih ya. Lah kowe golek dhuwit kanggo sapa nek gak kanggo bojomu? Kanggo kan. Yo. Ya,